Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan izin Allah kita bisa memulai mutolangah bersama kitab Takrib yang sebelumnya kita sudah khatam mutolangah bersama kitab Safinatun Najah. Sekarang kita lanjutkan memulai mutolangah bersama kitab Takrib. Semoga dengan harapan bisa bermanfaat bagi diri saya sendiri khususnya, dan umuman bagi panjenengan semua yang menyimak. Dan nanti apabila panjenengan menemukan ada kesalahan atau kekeliruan dalam saya membaca atau sedikit menerangkan, mohon supaya panjenengan beritahu dalam kolom komentar. Mari kita berdiskusi bersama. Mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharaini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asma luhure Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani dat kang paring welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Sifate Gusti Allah Ar-Rahimi tur dat kang paring welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdu tawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Allah. Sifate Gusti Allah Rabbil alamin dat kang mengirani ngalam kabeh. Wa sallallahu muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin ya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifate Gusti Kanjeng Nabi an-nabi kang dadi nabi. Wa alihi lan muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allah ing atase pira-pira keluargane Gusti Kanjeng Nabi. Sifate alihi at-thahirina kang padha suci-suci kabeh. Wa sahabatihi lan muga paring tambah rahmat ta'zim sapa Allah ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ajmangina ya sekabehane alihi wa sahabati. Qala wis ngendika sopal qadi Abu Syuja'in ya qadi Abu Syuja' rupane Ahmad ibnul Husaini ya Syekh Ahmad kang dadi putra kakunge Syekh Husain. Husain ibni Ahmad ya Syekh Husain kang dadi putra kakunge Syekh Ahmad Al-Asfihani kang bangsa Asfihan negarane. Radhiya muga-muga ngridoni sapa Allahu Gusti Allah taala anhu saking Syekh Qadi Abu Syuja'. Ngendika saalani wis nyuwun ni ing ingsun sapa ba'dul asdiqai sebagiane pira-pira sanak raket. Hafizahum muga-muga ngreksa hum ing ba'dul asdiqa sapa Allahu taala Gusti Allah taala. Nyuwun akmala ing yen to mugi kersa nganggit sapa ingsun. Nyuwun akmala ing yen to nganggit sapa ingsun mukhtasaron ing sawijine kitab kang ringkes anggitane fil fikhi ing dalem mertelaken babagan ilmu fikih. Ilmu fikih kuwi ngalam madhabil imami tetep nderek ing atase madhab imam rupane Asy-Syafi'i ya Imam Asy-Syafi'i. Rahmatullahi ta'ala utawi welas asih Gusti Allah ta'ala iku alaihi muga tetep ing atase Imam Asy-Syafi'i. Waridwanuhu lan utawi pira-pira keridhoane Gusti Allah taala iku muga tetep ing atase Imam Asy-Syafi'i. Kitab Mukhtasar kuwi fi Ghayatil Ikhtisari ing dalem katok-katok ringkes wa Nihayatil Ijazi lan tutuk-tutuke cendhek. Yakrubu kang bisa dadi parek ngalal mutangallimi ing atase wong kang belajar opo darasuhun deres mukhtasar. Wayas hululan bisa dadi gampang ngalal mubtadi'i ing atase wong kang ngawiti belajar ngawiti bibinau opo hifdzuhu ngapalake mukhtasar. Wa an ukatsira lan yen to ngekeh-ngekehake sapa ingsun fihi ing dalem mukhtasar. Bayane minat taksimati nyatane saking pira-pira dunduman. Wa hasril khisali lan melanggeri pira-pira tingkah. Fa ajabtu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing penyuwunane ba'dul asdiqa. Ila dalika maring mengkono-mengkono an a'mala mukhtasaran fil fikhi ala madhabil Imam Syafi'i.
tingkai ingsun oleh nyembadani toliban hale wong kang murih lisawabi maring pira-pira ganjaran rohiban tur hale wong kang remen ilallahi maring Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah fi taufiki ing dalem oleh mitulungine Gusti Allah lisawabi maring pira-pira kebenaran innahu sak temene Gusti Allah ngalama ing atase perkara yasa kang resake Allah ing mak iku qadirun dat kang maha kuwasa wa pingibadi lan kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah iku latifun dat kang welas asih khabirun tur dat kang maha waspada wallahu a'lam bishawab.